Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula kalian rencang-rencang kula inggih punika badhe ndamel video basa Jawa nembang bawa ngimpi. Saderengipun Tepangaken nami kula Anissa Aulia Rozak absen sekawan. Kula Nabila Aisyah Glenn Aprindita absen kalih doso kalih. Kula Selin Frenti Noviana absen 3 doso sekawan. kalian kula Zafira Rahmania absen 3 doso gangsal. Sugeng hamirsani.